puji maring Gusti Kang Maha Suci ingkang welas kelawan asih. Mugia siang salepit tulung, mugia siang salarakayu. Saking kula separa kanceng nyuwun agung pangapunten, nyuwun jembaring pangapura sekate klepatan. Nyuwun agung ing manunggaling budaya seni warisan sing para wali, warisan sing nenek moyang seumur bibakalila, seumur bibakal sinalestarikan kebudayaan. Yen dengan sama di jing jingye korat sama di pikul, gotong royong bebarengan, gotong royong kulane sauyunan, gotong royong bebarengan silia silan sesamane, silia silan bebarengan silia silan sesamane. Kali seni sandiwara bina remaja indah dipun pimpin do mateng deno uskusnara, penanggung jawab binang kenekang ku kajidone, pelindungi bapak aibda puji Mimi Haji Carati minangkane sesepue kalamate saking desa mujase, kalamate saking desa mujase kecamatan Sliek kabupaten Indramayu, sedaya seminyak sini sepikir, kudu sepikir. Ning segala tindakan laku, gotong royong bebarengan, gotong royong seuyun, gotong royong bebarengan. Rukun
aja ilok tukar padu mendingkan silia silan sesama nih silia silan bebareng bapak tuan rumah minangkane aye al dewe sareng ibu ale gede minangkane ibu hajat bapak hajat cing mirengak ayai a bundane a aduh ya mane-mane wong seduluran sareng kang rek ke keding kang rek sareng yayu entine keding wong sing paling eman sayang dewek sareng ayah Wildan ibune Wildan bos rengginang dewek alon alon kaliwaton mamane Adam bok tuane Yasmin sareng bapane Radit bos jagung mimie gilang sumber kelapa meja si dewek ngaturaken matur kesuwun sang bapak doyo wong bebekan sing dijenguk eman sayang selawase sarang Kang Amrudin wong siliak dewek sing duwe jembatan rangin dewek eman emane wong seduluran yayang Eli yayang Eli sarang Mimi kajit carini sing duwe nok cinse wong taman sari leleya dewek sarang noktia amora sing duwe walet merai keding sing paling sayang nok desi sing bapuk dewek sarang noktita sing duwe singapura keding sarang nok opi sing duwe ayadi nok nenye keding sing duwe aa sugeng sarang Kang Katrok sotinge keding sing duwe pulau biru bayar trok Kang Katrok minangkane sing duwe pulau biru dewe bayar Kang Katrok sarang opaye Jemima bapane melati ngaturaken matur kesuwun sang mamai meta papai meta sing dijenguk eman sayang selawase wong sing paling sayang mamai meta papai meta bos muda bina remaja indah dewe ya mamai meta mamai meta papai menta minangkane kang ulis uus bos muda bina remaja indah sareng aye oja bos sayur keding wong endang kumbaya naik keding duh kang ato emane-mane wong seduluran mas doyok sesampun ngaturaken matur kesundu mateng mas doyok dewe kang ato ayame ilang
sareng Kang Amrudine keding wong silek sing duwe jembatan rangin OPJ Mima bapane melati mamane ada boktuane Yasmi dewek sareng ibu tuan rumah mamai al papai al mamai al papai al mamai al papai al tuan rumah sesampun yang ngaturakan matura kesuwun aduh mamai al mamai al sareng papane Radit bos jagung dewek mimi gilang sumber kelapa Majasi Aye Wildan Ibe Wildan bos rengginang dewe sereng kang rek ke keding kang rek ya yuntin nok nita sing de Singapura sereng kang katro ke keding sing de Pulau Biru kang katro sereng kang rek ya yuntin dewek sereng sing duwe tim kreatif ada di Firmansa ada di Primansa di lali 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 di bakalali di lali pur di kelipur kang rek ya yuntin dewek sing hormati ayah Ewil dan ibu Neradit bos jagung dewe sing paling sayang mamane al papae al dewek mamane Adam bok tuane Adam aduh ala iya mamane raga bos pede sari lelia dewe noktia amora sing duwe walet merah yayang eli yayang eli nok nita sing duwe Singapur dewe aduh mamai ara bos PDAM dewek sareng nok desi bapu kekeding sing duwe wilayah aye oja bos sayur wong edan kombayana kang ato ayame ilangan kang Amrudin wong selek dewek sing duwe jembatan rangin mame Adam bok tuane Yasmi opae Jemimang mas doyo dilali lali bibakan ali dilali purora kalipur mame al pape al tuan rumah bapane Radit bos jagung Mime gilang keding Aye Wildan Ibu Wildan bos rengginang dewe Eman wong seduluran bapane Radit bos jagung dewe Ayae Wildan Ibu Wildan bos rengginang sing hormati Mas Doyok sing duwe bebekan mamae ara sing hormati bapae Fitri bos sayur dewek kang sing paling sayang wong odan bos sayur dewek ala aduh
bapane pitri bos sayur dewe nok opi sing duwe ayadi nok neni sing duwe asugengan sareng nok desi bapu keke ding wong sing paling eman. Mimi gila, ayai ara, mamane ara, bos PDAE, sarang ibu tuan rumah, mame al, mimene ale keding, mame al, mime al, bos sayur saking kerasa dewenge, bos sayur saking kerasa lumpu darat. Ngajentun lawan sampean aduh seneng lan bunga ora kejagen najan uripe lagi ranggaan durung lawas nok desi ula pisahan dadi nembe oli sebulan beli mikiri neng soal harta lan benda nok desi asal uripe cukup bahagia arep luru nok desi laki perjaka mader ulang iki wong rangka kaya matur kesuwun nok desi bagin rangda nok desi ora dadi pikiran daripada kula karo sampe mong sering digawe lara nok desi sayang arep luru sing eman dan setia bagin rangga ora dadi pikiran nok desi daripada kula karo sampean kula emong sering digawe lara arep luru sing eman lan setia rasa seneng lan bunga ora kejaga nok desi durung lawas ula pisahan dadi rendang mong oli sewulan beli mikiri neng soal harkalan benda asal uripe cukup bahagia
runok desi laki perjake mader pulang iki wong rangda kaya bagin rangda ora dadi pikiran daripada sering digawe larenok desi arep luru sing eman lan setia bagin rendeng ora dadi pikiranok desi daripada kula karo sampean daripada kula digawe larang arep luru sing eman lan setia rasa seneng lan bunga ora kejaga senajan uri dadi rangga durung lawas nok desi kula pisah